Mugi-mugi Allah Subhanahu wa taala nurunaken berkah dumateng panjenengan sedaya Allahumma. Amin. Kayak kiai sampean kok. Hah? Iya, Kiai. tambah pinter. Yai nyong siki dadi murtad. Apa ustad? Ustadz dialah. Nggih mangga. Alhamdulillah sugeng dalu Pak Lurah. Endi Pak Lurah? Pak Lurah Pak Demang lah. Endi? Makasih jenggote wis putih lah. Endi? Endi Lik? Endi ngarang Pak? Kayak wong sampean sini balik kae bisa-bisa orang ngerti piye Lah sing endi. mau nang kana pindangan orang ngomong. Lah nggih niku Pak Kades berarti nggih. Lalu sehat Pak Kades. Niku Pak Kades, terus sinten mali? Ya Pak Kades seluruh kecamatan Kesawa Ngendi maning? Nah, endi Lik? Kuarasan. Karawas. Kuarasan. Kuarasan. Malah alhamdulillah anak Kades saking Adi Mulyo ugi rawuh. Nggih. Bapak Agus saking Meles. Nggih. Dia itu mendampingi Sapa? warganya. Wargane sapa? Lah, dalangnya kan wong Meles. Oh kiye? Iya. Lho nyong malah nembe ngerti. Oh, ala ora tau maca koran. Ora pancen. Terus Pak Kades sinten mali? Sedaya Kades Desa Kuara Kecamatan Kuarasan. Wonten Pak Kades saking Serut. Saking Serut rawuh. Saking Adi Mulyo. Rawuh. Terus wonten Pak Kades saking Sidodadi. Oh, nggih rawuh. Mas Kades niko. Apa sih? Oh joget-geti nyong ya. Orang maksudnya si Ya Mas. mama saya si bujang. Kayak bujang. Ih. Oh. Nanti ditunggu di sini. Nyanyi, biasanya suka nyanyi. Oh kan penyanyi juga. Ya seneng nyanyi, ya seneng weweh. Nah, kayak gue maksudnya. Orang nyanyi dok. Pak Kades Pasuruan ugi ngaturaken wilujeng dalu. Suruhan rawuh nggih matur suwun. Nggih, sinten mali? Nggih suruhan gambiran. Saking Kapolsek ugi niku. Anggi, Lik. saking Dan Kapolsek. Ramil ugi ngaturaken Nggih. wilujeng dalu Ugi nggih. wau saking Komandan Kodirun rawuh Anji, sing alhamdulillah. sami streaming ugi kathah Mbak Ade monggo. Wonten Espas Unpas. Anji, Pak Enpas Haji Unpas. Anwar ugi. Sedulur Kalipo. Bunda Lelin, Basri Bania. Ah, Anji. Ugi wonten. Lan sedaya mawon. alhamdulillah komunitasku gak pada Oh, teka. kamu punya komunitas ya? Punya dong. Keren sekali. Namanya apa komunitasnya? Komunitasku kondom. Wow. Saru kan. Jadi bahasa kondom Jadi, Lik. Saru. Apa artinya? Nama komunitas kuwi lho. Ya tetep saru. Jeneng. Kondom. Apa gue? Komunitas doyok mania. Oh. Ya nyong melu mlebu mengkondom. Hah? Mlebu. Uli apa ora Lik? Sing mlebu nyong bae. Lah wong komunitas kono li gabung Iya, nang kan dindi buat wayange siapa Mas aja. Panggung anak komunitas uli gabung. Wis kebek ora muat. Nyong kan cilik. Hah? Nyong cilik ora medeng. Seselna lah Lik. Cilik kayak selilit. Gini ki ugi bakul-bakul rame banget niki alhamdulillah Nggih, sedaya alhamdulillah. mugi-mugi laris manis. Amin. Wonten Buati soto ugi mugi-mugi laris. Nggih Buati, amin. Tungakaken bakul Lik monggo Lik. Nggih, mugi-mugi bakule payu. Masa bakule Lik? Maksudnya oleh dodolan payu tur uli bathi. Tanjung Kimpul ya Lik. Bakule payu dome bojone. Niki ugi wonten Pak Rito Anjing, kalian. Mbasa Ijo, Mbasa Ijo. ngaturaken wilujeng dalu. Nggih. Juragan ya. Bos tahu. Juga lho, bos tahu Bos karo tahu, ya. nggih. Kali Pak Carik, nggih. Kok malah kayak mesti kerso minggah biasa. Nggih, mangke biasane Lik. Niki mbok menawi Mas Kades Sidodadi badhe minggah panggung monggo berkahi. Mumpung masih sore Pak Kades. Mboten napa-napa Mas Kades, ampun wedi, doyok mboten nyokot. Kula mau dipanguri. Pripun monggo? Seniki mawon Pak Kades. Mboten ampun di sini Dan niki Pak Kades niki pun ngadreng. Ngadreng siapa? Maksudnya wis kebelet banget. Oh iya pancen yang kebelet duet karo Pak Nah, iya Kades kok. maksudnya. Monggo. Monggo. Kula teri kebelet aduh duet mriki. Pripun Mas Kades? Oh, Mangke. derek. Ampun Mangke. kondurin nggih. Nggih. Nggih, ampun kondurin. Suwun. Niki dereng wonten pamundutan nggih berarti. Sementara urung. Apa wis ana? Oh nggih, niki Pak Kades sampean sing nimbali mbok pengen lagu. Pak Kades apa? Ya sampean ditimbali sapa nang kene? Ayo nang sapa Lik? Ayo. Kene sing nimbali Kaki Ngadi. Ya syukur. Nggih, denok mawon niki nggih kagem panitia yang gagah-gagah tadi seragamnya baru. Dikasih lagu Buat dulu. Karang Taruna Nggih, Karang juga. Taruna ugi. Itulah
mewujudkan kekompakannya. Kompak seperti ini Nah, rombongannya. iya. Mirah-mirah. Nyongtok. Utuh rombongan sampean. Merah artinya apa, Lik? Merah ke Berani. Apa? merekah. Oh, nek merah gue merekah terus. Jadi yang merekah ke biasanya terus membahana. Nah, nek ireng artinya Ireng gue kena wanine nang petengan. cemeng gue artinya Lik. Cemending. Nggih. Monggo. Derek wonten ingkang ngersakaken lagu diaturi dicaosi lagu apa monggo? Wonten denok. Denok. Ayo, Cak. Si wonten Denok. Pak Rito, Pak Saijo. Ora kondang monggo. Sayangku sing bagus dhewe urun napa bakal tak usahake
kagem Pak Gajiwarto sak rombongan. Pak Gajiwarto rawuh nggih matur Monggo. suwun. Mangga Lik Daya. Kan ugi ki khusus kanggo kadu sage piye. Mana yang namanya kadu sage untuk menunjukkan barangnya? Ayo. Munggah kene munggah. Hah? Mana kadu sage katanya menembang. Oh apa kasih lagu bae. Oke. Dur. Dilanjut Dur. Nggih. Salajengipun katuran jumeneng Mbak Risti, Nova dan Dita. Kancane Lik Doyok, Nduk. Yuk spote, Cok. Selamat malam Lik Daya. Selentah kamu Sugeng Dalu selamat malam. Kudune jawabnya kepriwe? Sugeng Dalu ya Sugeng Dalu. Oh iya apa nih? Sugeng Dalu Mbak Risti. Risti. Nih maning. Sugeng Dalu Mbak Risti. Sugeng Dalu Lik Daya. Sehat. Alhamdulillah sampean pripun? Alhamdulillah mulai mandan. Waras tapi ya mulai mantan waras. Aja muni waras kan anak-anak kaki waras. Oh apa ya? Iya. Anjir. Keng Dalu Mbak Nova. Wilujeng dalu Mbak Doyo. Nah suarane Jan lembut kayak gelepung. Sehat. Alhamdulillah sehat. Melampaui pun sampun lancar. Lancar sangat. Syukur. Mbak Dita sehat. Alhamdulillah sehat. Nah, ki umpamane anakku telu. Moh. Tak jenenge. Moh. Nyora gelem. Loro bae. Loro bae. Dita, Leni, Rafia. Sih, dene nyora Rafia. Ya, Dita, Leni, Rafia. Jadi maksudnya nek diundang kabeh Gampang, Dita, Leni, Rafia. dijiret ta Jan. Anak-anaknya dijiret. Niki wonten Desa Sidomukti Anjir. Warasan. Warasan. Acaranipun Nganakna merti desa. hah? Anakna? Utawa sedekah bumi. Oh, sedekah bumi. Mensyukuri nikmat sing diwehi nang Gusti Allah lantaran bumi kiye. Oh, nggih. Dadi mulane diarakna anak ki malam siji sura. Oh, nggih, malam satu suro nggih. Tembungane ki suran. Suran ya, suranan. Syukur karo pangeran. Heeh. Sing wis awe rezeki liwat bumi kewarasan Sidomukti khususnya. Dene pinter, Lik? Nyong ya pinter urung Alhamdulillah. keterima. Urung keterima. Sekolahnya pirang tahun? Nyong sekolah nang TKB nyong 8 tahun. TK 8 tahun. Karena masih cilik banget Oh, nyong. si cilik. Jadi 8 tahun. Ditinggalkan cane apa? Ora. Mlebu TK umur pira? Nyong betawang gurune ayu. Main dimong terus ya. Iya kok, si cilik ngerti wong ayu gede-gede sih kepriwe. Mulai nyong bareng kelingan TK, nyong kelingan anakku. Iya. Mau balik nangis kang sekolahan. Nang apa jere? Nang bu guru kan anak pelajaran pekerjaan tangan. Pekerjaan tangan, ya. Anakku jerek kon gawe pekerjaan tangan digawe sekang wadah susu. Lah anakku balik kan ngomong gawe kotang. Tumai. Lik daya ke desaru. Lah wong wadah susu ngertine anakku kotang. Jebule kudune kaleng ae. Oh, anu gemen orang ngombe susu kaya, susu kalengan ora ya. Ngertine ASI. Oh, iya bener ya ora salah jane, Lik. ASI kan Indonesia. Heeh. Anggadang Arab kudu ASI. Apa? ASU. Air susu umi. Undangannya umi sih ya? Iya, Oh iya jangan iya. pakai disit. Orang Lu Arab lali kan daya undangan lah. umi. Monggo
Kadus saking ndi mau Nggih, Pak Kadus sinten? Monggo, monggo. Pak Kadus napa Pak Kades? Kula gaweaken telu kadese apa kaduse disit? Nggih, sing pundi yuk sampan disit. Sinten riyin monggo. Pak Kades Demang monggo minggah Pak Kades Demang. Dereng. Napa seniki napa mangke? Seniki. Seniki. Seniki monggo Pak Kades. Kadese gari kades suruhan. Heeh. Oh, nggih Pak Kades serut, monggo sami minggah mriki, monggo Pak Kades. Pak Topik monggo. Nggih, monggo. Nuwun sewu nggih. Kagem masyarakat Desa Sidomukti Tratas Bumirja ugi wajah. Selamat untuk napa? Merdi desanipun. Merdi desa nggih. Nggih. Kula nek mriki niki kelingan Bu nggih. Kelingan sinten, Pak? Kelingan tahun 76 nggih. Ah. 76 kula teng mriki nggih. Nganti 81 napa 82 riyen. Niki sing gawe balai desa pertama nggih Bapak kula nggih. Nggih. Dadi kula mriki kaya nang desane dhewe. Nggih. Nggih, matur nuwun. Nggih, sami-sami Bapak. Ajeng lagune napa Bapak kae? Lagune napa nggih? Nika mawon napa? Napa? Sing napa Bapak? Sing duet nggih. Sing duet nggih lagune napa? Anjir Lintang Asmara, Mas. Dituntun nggih Mbak nggih. Dituntun, ajeng pundi sih nyuwun dituntun? Golek mlebu. Anjir mlebu Anu wis pundi? tua. Mlebu lagune nggih. Mlebu lagu. Dalem. Mlebu lagu. Nggih. Mangke sareng-sareng dituntun. Nggih. Sugeng dalu sedaya kemawon Bapak Camat sedaya. Sekar Buana Berpacu dalam melodi. Siang para ratri mung eling manis hati Sing ati setiaku iso anduweni marang sang Hyang Sulasmi. Pak Kades rasa kangen kang liputi lipat beleke saksi upayane dapat balik janji sapaya mati sapaya mati
Jawa